Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, alhamdulillah Pak Guru seneng banget dina iki ketemu maneh karo bocah-bocah kelas 4 ana ing pasinaon basa Jawa. Saiki awake dhewe bakal sinau basa Jawa, yaiku maca lan nulis aksara Jawa. Nalika kelas 3, bocah-bocah mestine wis tau sinau bab aksara Jawa legena. Nah, ana ing kelas 4 iki awake dhewe bakal sinau meneh aksara Jawa nanging nganggo sandangan swara. Aksara sandangan swara iku apa? Aksara sandangan swara yaiku sandangan sing bisa ngowahi swara A ana aksara Jawa legena dadi swara saliyane A. Contone swara I, U, E utawa E lan O. Aksara sandangan swara iku cacahe ana 5, yaiku wulu, suku, pepet, taling lan taling tarung. Wulu iku minangka tandha swara I, dene suku minangka tandha swara U, pepet minangka tandha swara E, taling minangka tandha swara E utawa E, dene taling tarung minangka tandha swara O. Nah, kaya apa wujude aksara sandangan swara iku mau? Ayo saiki digatekake tulisan iki. Nah, iku mau wujude aksara sandangan swara, yaiku suku, wulu, pepet, taling lan taling tarung. Saiki diwiwiti saka aksara sandangan swara wulu minangka tandha swara I. Aksara sandangan swara wulu ditulis ana sakndhuwure aksara sing disandangi. Supaya luwih cetha, ayo digatekake panulise aksara sandangan swara wulu iki. Nah, iku mau panulise aksara sandangan swara wulu. Saiki aksara sandangan swara pepet, yaiku tandha swara E. Aksara sandangan swara pepet ditulis ana sandhuwure aksara sing disandangi kaya dene aksara sandangan wulu. Sing perlu digatekake ana aksara loro sing ora oleh dipepet, yaiku ra lan la. Aksara ra ora oleh dipepet,
Gantine yaiku pa dicerek. Semono uga aksara la uga ora oleh dipepet. Gantine ngo dilelet. Supaya luwih cetha, ayo saiki digatekake panulisane aksara sandangan swara pepet iki. Nah, iku mau panulisane aksara sandangan swara pepet sing ditulis ana sandhuwure aksara sing disandangi. Saiki aksara sandangan swara suku, yaiku minangka tandha gantine swara u. Aksara sandangan swara u ditulis ana sak ngisore aksara lan digandeng karo aksara sing disuku mau. Supaya luwih cetha, ayo saiki digatekake aksara sing disuku iki. Nah, iku mau aksara sandangan swara suku sing ditulis gandeng karo aksara sing disandangi. Saiki aksara sandangan swara taling, yaiku minangka tandha swara e utawa e. Taling ditulis ana sisih kiwane aksara sing disandangi. Supaya luwih cetha, ayo saiki digatekake panulisane aksara sandangan swara taling iki. Nah, iku mau sing diarani aksara sandangan swara taling sing ditulis ana sisih kiwane aksara sing disandangi. Saiki pungkasan aksara sandangan swara taling tarung, yaiku minangka tandha swara o. Panulisane taling tarung yaiku taling ditulis ana sisih kiwa, dene tarung ditulis ana sisih tengen aksara sing disandangi mau. Supaya luwih cetha, ayo saiki digatekake panulisane aksara sandangan swara taling tarung. Nah, iku mau panulisane aksara sandangan swara. Gampang to? Sawise padha mudeng, ayo saiki padha gladen maca lan nulis tulisan aksara Jawa sing nganggo aksara sandangan swara.
Saiki cepakno alat tulismu. Wacanen ukara-ukara iki banjur tulisen nganggo aksara Latin. Nah, sawise bisa maca ukara-ukara mau, saiki ayo padha gladhen nulis ukara-ukara iki nganggo aksara sandhangan swara. Cepakno meneh alat tulismu, ayo ditulis saiki.
Nah, saiki bocah-bocah wis padha trampil maca lan nulis aksara Jawa sing nganggo aksara sandangan swara. Saiki Pak Guru maringi tugas marang bocah-bocah garapen kanthi mandiri. Iku mau tugase garapen kanthi setiti. Yen wis rampung aturna marang Bapak Ibu Guru bisa lewat WA, Google Drive utawa email. Usanane wis rampung pasinaon basa Jawa dina iki. Insyaallah ketemu maneh ana pasinaon candhake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.